cowok sama. Kula manuhara, Pak. Lah, alah jaidul lho, Pak. Manuhara anu lho, Mas, ben apa? Padha kalau mantune. Nuwun sewu, pun asma aslinipun? Kula manuhara, Bapak. Asma. Mana manuhara mutmainah, riyen ati ngemut barang sing ora genah. Alah. Lho ini wanita feminim nek mlaku centit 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 centit. Selamat malam Wilujeng Dalu. Selamat malam Wilujeng Dalu. Iya, iya. Apa kabar Mbak Manuhara? Alhamdulillah baik sekali. Sinden cantik dunia akhirat. Kok dunia akhirat sih? Saking ayune. Oh, terima kasih. Iya, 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 luar biasa. Udah Allah dadak di macuk berang lho. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, berangkat dari rumah tadi jam berapa? Jam 7, Mas. Suarane cilik. Universe busana musim dingin. Ya. Nah. Iki ceprawan iki tandone ngene iki, Mas. Ceprawan. Ceprawan. Perawan, perawan. Nah, adik, adik, adik. Bararas, bararas. Nah, lega sih rono, lega gede. Nah. Ceprawan ini tadi busana musim dingin, inilah busana musim duren. Ayo. Semusim duren. Ayo. Ayo, Dul. Ya. Miss Universe, jalan, jalan. Tadaaa. Beda lah. Beda. Beda, beda. Organ ini rondo. Lah kok rondo kok beda? Lah piye ya, mana kok ya piye ngono lho, Mas. Beda karo sing pertama. Ben-ben iki tau dhewe ngombe jamu sari rapet iki kakean kerapeten. Pak, kursine bareng pating peluyot. Sampean rasa pesen ya. Mah aku nek arak mah aku. Yeah.
syukurilah wala haula wala quwata illa billah. Nganggo leren ora kitang sak kemprangan ya nduk, ngono ya mak. Iya, heeh. Mengko perkara lakon kena disambung ana ing sak rampunge limbukan ingkang baku. Iya. Aku kang sarta anakku limbuk ngaturake apa ta wigatine awake dhewe sak kanca tinimbalan marak sowan ana ing bengi iki. Oh ngono. Heeh. Iya. Ning luwih dhisik ndak kira ana ing adicara kang sarta swasana bengi iki. Iya. Ora ana tembung kang runtut, ora ana basa kang patut. Iya. Kejaba mung ucapan kang sarta ungkapan puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, Yuwang Widiwase. Oh ngono. Heeh. Kang wis paring malimbar ya kuwi keberkahan wujude kenikmatan. Iya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya. Moga tanpa nikmating pangeran aku kang sarto anakku limbuk bisa manunggal kang sarto tetunggalan ana ing adicara kang sarto swasana ing bengi iki. Oh ngono ya mak. Iya. Alhamdulillah kasembadan sowan mrene. Iya nduk. Iya. Banjur iki dalam rangkaian adicara apa kok dadak nganggo gelar kelir gantung gong ngadani adicara wayangan. Iki acarane apa, Mak? Ngene nduk, piye? Iki acarane tidak lain dan tidak bukan, iya. Ya kuwi tasyakuran pernikahan. Oh, dedaupan utawa tembunge Jawa palakrama. Heeh. Banjur sing dipalakramake sapa, Mak? Ya kuwi temanten putri. Heeh, temanten putri, heeh. Keparingan asma Mbak Nela Fauziatin. Wo ngono. Heeh. Melawan wedah. Kaya tinju. Heeh. Temanten kakung nuri nggih menika Kang Mas kula. Kang Mas Rendi Prasetyo. Wo ngono. Heeh. Mbak Nela Fauziatin. Heeh. Kuwi putrane Bapak Haji Suyitno. Ingkang sarto Ibu Hajah Siti Maimunah. Oh ngono. Iya. Ingkang pidalem ana ing kene ya kuwi Dusun Juwara, Desa Karangrejo, Kecamatan Gabus, Kadipaten Grobogan, Provinsi Jawa Tengah. Iya. Dene Kang Masku. Kang Mas Rendi Prasetyo. Kuwi putrane Bapak Harsono. Iya. Ingkang sarta Ibu Suryati almarhum. Oh ngono. Saka desa Kliris Kecamatan Bojo Kabupaten Kendal Jawa Tengah. Oh iya ngono. Iki dadi adicarane ya kuwi tasyakuran pernikahan tuh. Wah iya. Akad nikah wis kagelar. Iya. Ana ing dina Jumat pagi. Iya. Ya kuwi tanggal 4 wulan Oktober 2024 wingi. Eh ngono. Ternyatane wong kuwi yen wis wani rabi, wong kuwi yen wis wani omah-omah, tegese wis mandireng pribadi, ora jagakake karo wong tuwa. Eh ngono. Kuwi wis kasembadan dilakoni karo Mbak Yuku Neila, Mbak Yu Neila ya, karo ya wi Kang Mas Rendi Prasetyo ternyatane manten putri nduk. Piye? Mantene putri iki ngasta ana ing Kementerian Koordinator Pemberdayaan Manusia dan Kebudayaan Republik Indonesia. Oh, Mbak Neila. Ewadene manten kakung Mas Rendi ya. Kuwi uga ngasta ana ing Kejaksaan Negeri Kabupaten Kendal Jawa Tengah. Wah, iya. Kabeh sumbut, kabeh wis dadi priyayi-priyayi sing sukses. Ah, ya ngono kuwi nak. Lah iya. Luar biasa, luar biasa. Heeh, iso sowan mrene. Sowan mrene njembarke srawung, ngraketke tali pas seduluran jernyatane. Heeh.
sok ibul kajat anggone kepareng rawuh. Iya. Ana ing gubuke awake dhewe, awake dhewe sakonco dinuta. Iya, kon ngestreni paring panglipur para undangan kang sarta sutresna budaya, khususe pecinta wayang kulit ana ing bengi iki. Iya, njembarke srawung ngraketke tali paseduluran kang sarta silaturahmi. Tembunge agama ngandharake nok piye. Sok sapa menungso sing gelem jembarke srawung silaturahmi tali paseduluran sayekti karo Gusti Allah bakal dijembarke uga rejekine kang sarta didawake umure. Allahumma amin. Pancen sing disuwun kaya mangkono. Iya. Ternyatane wiwit sore awake dhewe sakonco, iya, karo keluarga besar pinanganten, iya, wis ditampa sak putuwe. Ngono. Suguh gupuh lungguh aruh datan nguciwani. Ora nguciwani, tidak mengecewakan. Lah iya. Wis kaya-kaya dianggep kok kaya sedulure dhewe, keluargane dhewe. Iya. Luar biasa, sok ibul kajat sing maring dawuh karo awake dhewe sakonco-koncone ngebel kang sarta rawuh ana ing gubuke awake dhewe ora usah pitung dawa-dawa. Iya, wis ora usah dadak pitung rego macem-macem, pokoke kena didum sakonco awake dhewe budal no. Oh iya, sing penting-penting iki kanca-kanca sound system tera panggung kecukupan kabeh. Iya, nek dalange no gampang. Iya. Sing penting kanca-kanca kecukupan, kanca-kanca pengerawit, sound system sinden kabeh kuwi kecukupan. Dalang nak nggur turahane to, Dut. Oh iya. Turahane, turahane bisa roh. Oh iya. Iya, iya. Iya, ngestoke dawuh. Sing baku seduluran. Wah iya, iya ngestokake dawuh. Ternyatane yen ora kleru awake dhewe wis nate no. Wis nate. Wis nate ya kuwi sowan ana ing kecamatan Ngabus kene. Oh ngono. Yen ora kleru kae ya adicarane pernikahan yen ora kleru. Lah iya. Ewadene awake dhewe ditresnani karo para warga masyarakat ing Kukuban Kecamatan Gabus saenggo awake dhewe sakonco pinercaya ketiban sampur kinen paring panglipur maneh. Alhamdulillah tambah sedulur otomatis tambah rejeki. Iya, ngono ya, Mam. Iya ngestoke dawuh. Heeh, ternyatane apa meneh ana ing Kukuban grobokan. Wah ya, wayang kuwi anggone ditresnani penikmat wayang. Heeh, kuwi maneka warna no. Oh ngono. Penikmat wayang kuwi siji daerah, wis siji selirane. Iya, grobokan karo nganjuk wis siji. Oh, suasanane wis dhewe. Heeh. Selirane ya wis dhewe. Karo Kediri meneh ya wis dhewe, karo Telungagung apa meneh. Lah iya. Awake dhewe dadi pelaku seni sak bisa-bisa. Ya kuwi ibarate wong dodol iso ngedoli. Lah iya. Ya sak bisa-bisa. Mergo awake dhewe ngrumangsani dalang isih junior, dalang isih tahap belajar. Mula isih akeh kekurangane tinimbang keluwiane. Awake dhewe nampa kapercayan kuwi wis mujudake. Ya kuwi apresiasi kang sarta penghormatan sing luar biasa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Lah iya. Aku ki jan luar biasa seneng, aku ki ya seneng ya sedih nek ana ing acara pernikahan. Lah iya. Kok seneng kok sedih? Ya senenge iki nampa tanggapan entuk rejeki, nampa kepercayaan. Kuwi seneng nek kon ngisi ning adicara temantenan. Lah iya. Nek sedihe, sedihe aku angger apa kuwi wayangan nok ning acara pernikahan aku ora iso tutur apa-apa, aku ora iso paring sembur apa-apa mergo aku ngrumangsani ya isih durung rabi. Ngono lho. Oh ngono. Arto menehi tutur ketawur tiwas buspro tanpa guna. Lah iya. Iya ya, Iya.
Neng aku tahu entuk nyecep ilmu rakitang setitik no. Oh ngono. Ilmu kuwi mau saka guruku tak gondeli nganti saiki tak cakne besok nek aku wis rabi. Eh ngono. Ilmu apa kuwi? Nyuwun sewu rada keri ning kuping. Ning ki ilmu. Iya. Nyuwun sewu Mas Rendi karo Mbak Neila. Anggone wong kok wis omah-omah nyuwun sewu ngibadah kumpul antarane bojo lanang karo bojo wedok ki ya kudu diilmoni lho. Oh ngono. Ana ilmune, ana ilmune, ana sirikane, ana sirikane. Tuladane piye, Mak? Nyuwun sewu kumpul lanang karo wedok. Kok kumpule ora ning omah, kumpule ibarate ning sengkan, ning paran. Kuwi iso nek duwe anak dadi anak sing ra duwe ora duwe isin, anak sing ngluyur terus ra tau ulih-ulian. Dadi anak sing ra tau sobo omah. Oh. Kuwi nek anggone kumpul, anggone nyun sewu gawe anak ning sengkan ning paran ora ning omah. Terus nyuwun sewu rada pedes neh. Kok anggone kumpul wong lanang karo wong wedok dalam rangka ya kuwi ngibadah anggone nyetak putra. Kok udo mblejet. Iki iso nek duwe anak dadi anak sing ra duwe isin. Ngono. Loh, ngose ana sing dibat. Sing dibat. Upamane sing nyiter ngomong. Sing nyiter ngomong nek ra udo ora marem. Kena disiasati, kena diseranani. Siasatane piye? Siasatane upamane manten lanang kuwi ya udan mlecet ora apa-apa ning upamane nggur-nggur blangkon upamane. Kuwi wis kena nggugurne kewajiban. Manten wedok ya udan ora apa-apa ning kaos kakian sisih ngono. Upamane. Lah iya. Iya. Kuwi dadi wis gugur, gugur kewajibane. Kok yo enak lah ya, luar biasa. Iya. Pagi ya. Iya, kisuk yo nyetak putra. Wah, kejan. Penontone, wah kelo bancine teko. Iya. Luar biasa, luar biasa. Alhamdulillah. Yo paring dedungo intine awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata sowan rene ora iso paring tutur apa-apa, ora iso paring sembur apa-apa. Sing baku ndongake. Ndongake tumrap pinanganten kekarone kang wis kasembadan jinatu krama. Lah iya. Iya, sedulure awake dhewe Kang Mas Rendi, Kang Sarto Mbak Neila, anggone menempuh bahtera rumah tangga, dadya keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Fidini khatal akhirah. Allahumma amin. Satemah bisa mujuti baiti janati rumahku adalah surgaku. Satemah pinaringan golek kencana ingkang bisa tata jalma wujute putra. Allahumma amin. Putrane yen lanang saleh yen wedok salehah. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Mungkar lalap so, satu lakuk
rinten lan dalu mong limang metu kanggum drasta uga disiarkan langsung lumantar channel YouTube channel YouTube awak dhewe ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media ngono jadi iki sing kepareng memonitor kepareng mirsani Kang Sarto midhangetake ora mung para sutresna budaya ingkang mapan ana ing lokasi nanging iki uga dipirsani seluruh sutresna budaya khususnya pecinta wayang kulit ana ing saindenging bawana. Oh ngono ya maeh. Uga jurung pandonga kanggo temanten kekarone. Iya. Ana unen-unen jare dongane wong 40 kuwi babak timbang karo dongane wali siji. Lah iya. Ganteng sing rawuh pirang-pirang urung sing ndongake lumantar live streaming. Lah iya. Kuwi dongane wali pira sing ndongake pinanganten kekarone. Alhamdulillah kebak barokah bengi iki. Iya. Di live streaming. Perkembangan zaman awake dhewe kudu selalu mengikuti senadyan kabeh kuwi ana sisi positife, ana sisi negatife. Oh ngono. Sisi positife awake dhewe wayangan di live streaming kuwi iso wong adoh iso melu mirsani. Lah iya. Sisi negatife yo ora negatif jane. Ning yo tantangan kanggo seniman. Lah iya. Yen ben-bengi di live streaming kuwi wong akeh sing do mirsani. Lah iya, mula awake dhewe kudu tetep berkarya sak mampune, sak gadu ing nalar sak kadaring lampah. Lah iya, karep ben piye ora mboseni, karep ben piye ora njubarei. Wo ngono ya, iya nek jaman biyen ngono wayangan zaman biyen, zaman mbah-mbah biyen. Urung ana live streaming. Lah iya, umpamane wayangan bladek telung dino. Lakone kok babat wono marto terus. Kuwi no problem, tidak masalah. Iya, nenek zaman saiki. Lah iya. Kuwi wis ana YouTube, wis ana TikTok dan lain sebagainya. Kuwi dalang seniman liyane kudu iso memutar otak. Wuh ngono ya, piye carane ben bisa terus tetep eksis, piye terus anggone tetep berkibar Kang Sarto, anggone ngabdi, anggone babakan kabudayan. Wuh ngono. Iya luar biasa. Bengi iki wis dipaket lakone, karo sing kagungan damel, nyuwune Wisanggeni no. Mengko rabine, Wisanggeni lair nganti rabi Wisanggeni kromo. Haiya, sak bisa-bisa ya mah. Wong mangan bae nganggo kecer. Iya, ngestokke dawuh. Iki uga awake dhewe nampa dawuh anggone paring lipur ana ing kene, ana ing adicara bengi iki. Iya. Kepara awake dhewe sowan mrene ora ijen, ora ijen. Ning uga nganti para kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi Kang Masku Mas Yudo. Oh, Cak Yudo, Kang Sarto iki ana Mbak Manuhara. Iya, ditanjake, ditanjake, Nduk. Karep ben ikut andil ngregengke Kang Sarto nggayengke suasana ing bengi iki, monggo Mas Yudo minggah wonten ing sasana budaya, minggah wonten ing pepanggungan manunggal Kang Sarto tunggalan kalian kanca-kanca Asta Brata. Iya. Apa sepote aja dipleroki. Lah ya, rong rambahan ya. Monggo menghibur warga masyarakat ingkang rawuh wonten ing dalu sakmangke. Aja dipleroki terus. Oh.
Wilujeng dalu Mas Yuda. Wilujeng dalu Mas Akbar. Nggih. Wah, alhamdulillah wa syukurillah. Ya. Dalu punika saged pepanggihan wonten ing Puti Mas. Mapan wonten ing Juwara Karangrejo, nggih. Juwara Karangrejo teng dalemipun Bapak Suyitno leres nggih. Nggih. Wah, wah jan munggah pawanggung nggih ngliwati niku jembatan Shiratal Mustaqim niku. Jembatan Shiratal Mustaqim. Lah cuwilik kata yut-yut ngeten. Munggah panggung dugi mriki wah jan nggih tembe dalu niki lho. Napa Mas? Enek wayang kok didelok modele awake dhewe kaya ning jero akuarium. Kok iso ning jero akuarium? Lah penontone teng mriki awake dhewe ning kene kaya ning jero akuarium. Iya. Modele sampean karo aku kaya iwak ngono lho. Jubone karo kahanan kaya serta lokasi Mas. Nggih, lokasi ning mboten dados punapa bakunipun saged pepanggihan wonten mriki ya. Dalam keadaan sehat wal afiat. Ya. Juara hebat luar biasa Mas. Nggih. Eh, dalane jan kaya obat nyamuk. Dalane nggih muter-muter ae. Nggih. Watik dalane walus nan. Dalane juara nggih kaya pipine perawan. Wah, halus no. Sing kukulen tapi. Oh. Singku kulen. Nggih, tapi mboten dados menapa. Mboten dados menapa. Ingkang baku saged sowan wonten dalemipun Pak Suyitno dalasan Ibu Siti Maimunah. Nggih. Ingkang dalu punika netepi darmaning sepuh mala kramaken ingkang putra nggih punika Mbak Ayu Naila Fafaitin. Kok wangel men to sing nulis iki. Nama modern kok. No, Jenenge angel nggonku ke anakku tak jerano parsinem ngono. Pikantuk kalian Mas Rendi Prasetyo. Mas Rendi kali Mbak Naila ngeten. Nggih, alhamdulillah Mas Rendi karo Mbak Naila, Pak Suyitno, pangapunten mboten saged dandan teng dalem panjenengan. Niku wau transit teng daleme Pak Tur. Pak Tur Turmudi. Oh. Wah, daleme sae kwayu kabeh. Heeh. Arep diukir. Tengah diukir. Jedinge tak kira ya diukir. Tibake pangan rayap. Ya kowe wis pancen usiane ngono kok. Jedinge apik lho Mas. Oh, apik no bersih kok. Bersih apa? Lho bersih. Jedinge cilik kolae gedhi bunter nek. Jedinge Pak Turmudi? Nggih. Bae yo kok atik. Nyapa? Sampean ngertos. Nyapa? Pak Turmudi jan termasuk ngerti nek arep dinggoni transit lho. Heeh. Iso gombal kumbane teng cerowentil. Gombale Pak Turmudi. Alah, ayo arep kanggonan transit durung sempat anu mbek membereskan to Mas. Sempat membereskan apa sing bangsane rok, daster, katok urang. Mbuh enek sing ukurane sakmene barang. Hei. Kok iso ngukur barang lho. Alhamdulillah. Alhamdulillah nderek tutur sembur jenengan. Nggih, aku iki selalu mengikuti panjenengan lho Mas Yuda. Kula nggih selalu mengikuti panjenengan. Luar biasa panjenengan iki nek prei ngelawak, prei dagel, ikut pengajian. Lah kula Mas. Isi pengajian. Alah kula. Dadi lek babakan tutur dan sembur tak kira ora kurang-kurang mergo sampeyan iki selain pelawak juga termasuk mubalek. Karena saya paham sing nimbali kula dalu punika sinten? Sing nimbali panjenengane Pak Suyitno menika sampun mengandang gelar haji. Haji. Ibu juga sudah hajah. Hajah. Haji itu dari 4 huruf HAJI. H harus A aktif. J jalankan I ibadah. Nek wis kaji kuwi harus aktif jalankan ibadah. Alhamdulillah. Contone kados Pak Suyitno. Pak Suyitno. Dalu punika netepi darmane sepuh mala kramaken putranipun Mbak Naila dengan Mbak Rendi. Okay. Awake dhewe namung saged ndedonga. Muga-muga dadi keluarga sing barokah, keluarga sing sakinah mawadah lan barohmah Allahumma. Amin. Enggal pikantuk momongan putra soleh putri salehah Allahumma. Amin. Migunani tumrap nusa bangsa lan agama Allahumma. Amin. Soale mboten gampang lho Mas. Mboten gampang itu dalam arti apa Mas? Wong golek bojo niku ora gampang.
Maksudnya dalam memilih atau dalam? Dalam memilih dan dalam memilah, seorang istri itu harus mengenal bibit, bebek, dan bobotnya. Nah, iki aku sing perlu nyecek kawruh karo panjenengan mergo kena tangguh sanggung besok anggone golek bojo. Oke, wong sampeyane dalang, viral, ganteng, laris. Sayange sitok sampeyan. Apa kuwi sayange? Gak duwe pacar ning le sayange sampeyan iki. Niku lho kelemane sampeyan iki gak duwe pacar lho. Termasuk sampeyan termasuk dalang keluru rusen sampean iki. Nggih, pancen kula niku nek nyedak wong wedok niku ndredeg, Mas. Nggih. Kula niku nek sanding wong wedok sithik niku wedi ngaten lho. Oh, ngaten. Nggih, dadi iki wedi wong wedok piye momen dijajari wong wedok. Nggih. Kok ndredeg grogi. Tapi nek dipepet. Nek dipepet niku malah pasrah kula. Ah. Sampean ngoten nak. Wong bojo niku nuwun sewu nggih, Mas. Iya, iya, iya. Bojo itu BOJO. BOJO. B niku napa, Mas? Berawal dari pandangan mata turun ke hati akhirnya menimbulkan bibit-bibit cinta. Oh, B. Awalnya pandangan. Pandangan mata. Mamane sampean mandang aku mak seret, tak mandang ganti mak seret. Aku seret, kowe seret. Dadi sewengi seret, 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 seret. Pandangan pertama. Pandangan pertama dari mata turun ke hati menimbulkan bibit-bibit cinta. Barbe disusul O. O, orang tua merestui. Kudu ya, Mas ya. Karena kalau tidak ada restu dari orang tua, tidak ada ridho dari orang tua, pernikahan tidak sah. Pernikahan kurang abdol, harus ada restu dari orang tua. Ana sing ngomong dari wong tua ki pangeran katon. Leres Gusti Allah sing nyoto. Yeah. Mandi-mandine donga dudu dongane wali karo kiai, ning mandi-mandine donga dongane wong tuamu. Betul. Caca. BO terus ana J, Mas. J. Jadikan rumah tanggamu sebagai cinta terprama dan terakhir. Oh, kudu setia mengajarkan kesetiaan. Harus setia. Nyontohi kados kula iki lho, Mas. Lho. Ora tau neko-neko. Wong setia. Jalmo limpat seprapat tamat lho niku. Mas Yudo bakyane niku umur setahun jembleng serendeng bejo kemayangan. Iya. Kaya panjenengan iki berarti iso nuturi kudu iso ngomong aja jarkoni iso ujar ra iso nglakoni. Kula niku karo bojo kula setia, Mas. Contone kesetiaane Mas Yudo kehadap kula. Bojo, angger nang pasar, mesti tak gandeng. Terus neng mall mesti tak gandeng. Mbok gandeng. Neng toko mesti tak gandeng. Berarti sampean cinta wedi kelangan karo bojo sampean. Ora, Mas. Lah kok ning dinding iki digandeng? Angger tak culne jimuke apa-apa ya, Mas. Duitku kan ya pengiritan to. Kodol-kodol aku malah. Ngono kok setia itu. Yeah. Terus terakhir ana O. O. Heeh. BOJO. Oh, artinya ora ana wong sing paling ganteng kejaba Mas Rendi, ora ana wong sing paling ayu kejaba Mbak Naila, akhirnya cinta bersemi menjadi kaken-kaken dan ninen-ninen sampai akhir hayat percintaannya. Amin. Amin. Pancen sing disuwun ngono. Ada pepatah mengatakan lho, Mas Yudo. Napa pepatah? Ibarate ana tetembungan dong, tresno iku wuto. Kuwi bareng tresno iku wuto iki bareng dimaknai. Okay. Kowe nek wis rabi, upamane dadi wong lanang, kok roh ning dalan ana wong wedok ayu, wuto, meremo ora ana bojo, wong wedok sing paling ayu kejaba mung bojomu dhewe. Kuwi ngono, Mas. Heeh. Nggih, nggih, nggih. Dadi ning dalan kuwi wong petok wong ayu, kudu etok-etok wuto, merem. Mergo ngelingi bojoku sing paling ayu, wong wedok sing paling ayu. Padha kalih kula berarti. Aku yang anggere metu saka njaba anggere wong ayu etok-etok wuto, Mas. Saking tresno kuwi wuto. Saking wutone aku karo sing ayu dituntun malah dijak mlebu omahe aku. Rumah saku kok. Nggih, ya, sampean nuwun sewu, sampean omah-omah urung tahu. Omah-omah urung tahu. Palakrama urung tahu. Urung tahu. Duwe bojo ya urung tahu. Ano? Pacaran ya bolak-balik putus. Ayo. Kok iso tutur-tutur sampean kok iso apa ki menehi pitutur karo temanten ya apa ora kleru lho sampean iki. Lho aku kan menjadi jembatan lidahe para sarjana sujaning budi, para ulama, para kiai kan aku ki menjadi penyampai to, Mas. Jembatan lidah. Heeh, jembatan lidah. Ilat sampean nggo kretek-kretek. Mbok meleto tak itek-iteke. Tak liwatane maksude. Maksude iki perantara. Oh, perantara. Ah. Ayo ora ngono lah nek sampean ngomong babakan katresnan, ngomong babakan omah-omah, kula pun pengalaman, Mas. Buktine nek pengalaman apa? Lho, bojo niku keperang dadi telu lho, Mas. Bojo niku keperang dados telu. Napa mawon? Ana sing diarani bojo pujan.
bojo pujan. Heeh. Sing nomor loro bojo bejat. Bojo bejat, bejat. Iya. Oh, sing telu bojo kromo. Nah, iki lho. Mas yo telu niki artine pun beda, Mas. Sing pertama mau bojo pujan ya. Bojo pujan maknane bojo pujan ada uang abang disayang, enggak ada uang abang ditendang, jaluke dipujo, tukokno mas-masan. Mayu. Ngono kuwi ono ya. Lho, enek kathah, Mas. Ning kene apa ya enek ya? Alah iki lho komplit lho brumpuk iki lho. Mosok pripun sampean? Ada uang, abang disayang, tidak ada uang, abang ditendang. Umpama. Kaya duwe kaya 500. 500. Nyewedakno. Wah, sing lanang mulih saka nyambut gawe sing wedok. Mas, sampun kundur panjenengan ngersakne napa ngunjuk kopi, teh napa susu? Monggo lho bubuk sareng kula monggo lho. Tapi nek mulih dikae dhuwit 500. 500. Tapi nek mulih delalah gak nggowo hasil. Gak nggowo apa-apa. Mulih nggur nggowo dhuwit 50 lah minimal. Heeh. Sing wedok turu sing lanang nyedak karo watuk. Muni ya nek. 50 tekok watuk ae ngono. Sing wedok, sing wedok. Itu ora duwe dhuwit senengane dipuja-puja. Lah sing nomor loro. Heeh, bojo? Bojo bejat. Kok enek bojo bejat barang to? Kathah. Piye kuwi tuladane? Bojo bejat sing lek lanang budal nyambut gawe, sing wedok ngobyek. Oh. Usah Mas saiki. Mosok to, Mas? Alah ketoke nang omah setia. Ketoke nang omah sayang. Sayang. Bojone lunga sithik to lho ngampir ning klebokne wong lanang. Akeh ngono kuwi. Mosok akeh Mas. Alah. Aku lho tau diampirno iki. Hei. Kok kuwi ya. Sing nom-nom anu gak ngono. Tau diampirne Mas kon sarapan. Kon sarapan. Niku bojo bejat Mas. Terus yang terakhir bojo krama. Bojo krama maknane. Sing kena dijak omah-omah tegese sing gemati saling sayang, saling cinta, saling melengkapi. Kekurangan yang pria menjadi kelebihan yang wanita, kelebihan yang apa pria mengurangi wanita harus dilengkapi. Saling mengisi. Betul Mas. Heeh, umpama ana kesalahan saling menutupi. Nggih. Lah kula niku nuwun sewu lho. Heeh. Kok mboten sombong, mboten pamer. Heeh. Masalah babakan psikolog. Sampeyan paham mboten? Napa niku? Psikolog. Psikolog niku artinya? Aduh. Kejiwaan. Kejiwaan bahasa moderne wau napa? Psikolog. Oh. Psikolog. Psikolog. Sampean kan gak apal. Gak apal. Model-model sampean iki nek golek bojo niku piye carane? Niku sampean tanglet kalih kula. Carane golek bojo, milih wong wedok niku setia napa mboten? Sampean tanglet kula. Apa ana titikane utawa ciri-cirine? Ada titikane, Mas. Ciri-cirine umpamane dijak mlebu restoran. Hehe. Terus dijak mlebu restoran. Amane iki Mbak sapa iki? Ayo dicekel miki. Miki sampean cekel. Heeh. Nek ora cekel kok tak cekeli dhewe lho mikmu. Nggih. Sampean Mbak sinten? Mbak Batris. Mbak Batris saking Nganjuk. Nganjuk. Umpama sampean ki tak jak mlebu restoran. Heeh. Sampean tak kon milih minuman, senengane jus apa, Mbak? Jus jambu. Jus jambu. Jus jambu. Artinya napa? Napa? Dheke niki wong wedok sing ora nriman karo wong lanang. Wong wedok sing senengane ngodol-ngodol dheke wong lanang. Wong wedok sing alalah wong lanange arep leren nek gak iso ngantek pegel kabeh. Jus jambu lho kok iso hubungane jambu karo kuwi mengopo? Jus jambu karena senengane jus jambu. Kuwi sak jam-jame njaluk mlebu. Oh, gak paham kuwi Mas. Jus jambu sak jam-jame njaluk mlebu Mas. Wong lanang ra kok berleren. Ora kok berleren. Alah lagek sarungan wis dilorot. Jan wis ra kok bergaring lah. Kuwi jus jambu Mbak. Jus jambu Mbak Betrisai. Apal aku karo Mbak Betrisai. Kuwi berarti kriterianya ngono kuwi. Nggih. Lah niki enggar gak melo pacare sing ngendang. Ora melo. Lah anu si Sinta pacare sing beduk. Ora melo. Ora. Calon mantumu. Terus gur mencep. Lah niki sampean apa sampean? Namane Mbak sinten? Lucy. Cara iki umpama sampean tak jak nang restoran, sampean pesene cara minum apa, Mbak? Jus jeruk. Piye, Mas? Jus jeruk bar jambu jeruk. Nek jeruk iki piye, Mas? Mbak Lucy menika nuwun sewu, wong sing resikan. Oh.
wong sing resikan, wong sing artinya itu suka dengan kebersihan. Ngantek nang omah niku lemari, TV, kulkas niku kadol kabeh. Sik to, lho hubungane resikan karo kadol kabeh karo jeruk iki mong lho. Jeruk itu karena ada dari dua suku kata, Mas. Jer dan ruk. Artine jer, jer. Wong kuwi pijer ngopeni. Oh, ruk. Alah dadak. Masa dadak takok Mas sampean. Wong eruk ya wis dadak takok. Oh, muamakane resikan. Resikan. Jer niku pijer, ngopeni. Heeh. Ruk, ruk. Ruk niku engko tak butuh tak kirim lewat WA. Kayak duwe-duwe ya. Iki, iki. Dadi wong resikan, resikan. Geng mati. Satunggalipun Mbak anu sebagai Raras Riris Kawirian. Raras. Mbak Raras, Mbak Raras. Ya. Sampean umpama kita ajak mlebu nang nggo restoran. Restoran. Sampean takon milih ngombe ne senengane ngombe apa, Mbak? Jus apa? Apa liyane? Soda gembira. Soda gembira. Iya. Wah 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 cocok galicok gali gacok tir padha irenge sir padha senenge sosok wadahe kendi cocok rasane ngati. Soda gembira berarti Mbak apa Rabi karo Mbak Raras iki rumah tanggane iki selalu seneng gak tahu sedih gak tahu padu gak tahu gegeran mesti gembira terus. Oh, mergo soda gembira. Soda gembira. Rumah tangga dibikin gembira. Wong guyu terus nek. Guyu terus pokoke. Pokoke gelep rong sasi jelas gendeng. Lu gembira terus. Gembira pokoke ora entuk dhuwit ya guyu. Ha ha ha. Ora mangan barang ya guyu. Ha ha ha. Akhirnya stres deh. Oke, Mbak Raras. Mbak Raras sudah gembira. Ngelerek mrikane melih Mas Indra. Mbak Mancung. Mbak Mancung, Mbak Pesek. Mancung ke dalam maksudnya. Oh iya, Mas. Mbak Pesek. Cara tak jak mlebu restoran iki umpama lho ya iki aja mbok dikira tenan lho. Cara mlebu restoran sampean ngunjuk napa, Mbak? Es teh ae wis. Mau anyar to, Mak Do. Piren, Mas. Duh, niku senengane eh tes. Masalahnya wong seneng ngopi. Es teh. Wah, senengane ngopi eh tes niku. Es teh. Apa, Mas? Es teh. Eh tes. Es es teh teh es teh eh tes. Es es teh teh eh tes es. Es teh. Lah, bener. Aku paham, Mas. Sebab sebabe apa, Mbak? Pesek iki kok senengane es teh. Tur kuwi es teh ora kaya koncone lho, Mas. Lho, es teh tawar. Tanpa gula. Aja mbok rabi, Mas. Es teh seger to enak to. Lah kan tanpa gula. Lho lho lho. Lah berarti nek tanpa gula iki menandakan Mbak Pesek iki piye? Dee kencing manis. Ya bedek aja coba rapi. Aja aja. Iya iya iya. Senengane tawar kok. Iya iya iya. Iki ta. Heeh. Es teh teh tawar kan apa nah ter penyakit nera kencing manis. Iya iya iya. Aja dirapi. Aja dirapi. Aja. Angger wong manis kudu kencing. Terus ini Mbak Pesek es teh. Mbak Pesek, Mbak Pesek es teh. Terus ngerek Mbak Angel, Mbak Angel. Sampeyan nek dajak mlebu restoran, sampeyan pesen apa, Mbak? Kula. Nggih. Kula banyu anget mawon. Ye, banyu anget. Banyu anget piye wae? Artinya apa nek banyu anget? Ini menandakan seorang wong wedok sing nrimo ing pandum. Pasrah sumarah ngersane bojo. Mung sak banyu anget wis nrimo. Heeh. Mulane wong rabi sing ngene iki jelas uripe mulya, Mas. Mulya ya. Masalahe sampean arek budal tanggapan, godhokne banyu anget. Godhokne banyu anget. Dinggo adus. Adus. Mulih saka tanggapan, godhokne banyu anget, dinggo adus. Adus. Saking gematine, sampean jek turu lho godhokne banyu anget nggo adus. Wong jek turu kok godhokne banyu anget. Maksudnya digrujuk kon tangi lho. Niki nek Mbak Pesek. Berarti neriman. Anu Mbak Angel, Mbak Angel. Terima ing pandum. Iya. Lah sak menika Bu Parsinem Parijete. Upami diajak mlebu, umpami sampean nuwun sewu Bu mboten sah adoh-adoh restoran. Sampean kelojak mlebu teng warung kopi sing cilik niku. Eh yo radil to wong sinden liyane restoran kok. Lah apa pantes to Mas? Mas mosok nang restoran nggowo kono anggrok. Apa aja nyepelekne mbok yo ben adil sinden liyane restoran sing isin aku Mas kono seneng aku isin ngedareki ngeterne bae aku malan. Yo kuwi kulino kok. Aku petugase sampean ngeterne bae suntik to Mas, aku kan yo isin. Ditakoni yo jal. Pamane sampean tak jane nang warung kopi cuwilik adek sasake meyot ngono. Pak, kursine bareng padeng peluyot.
sampean rasa pesen ya. Mah aku nak ke arak mah aku. Piye? Piye? Piyane jambu, jeruk, wedang anget. Liyane jus. Liyane jus lho bareng ngono kok arak. Lah kena nggih pancen anu, Pak. Pancen anu. Heeh. Ning gone warung kuwi jus-jus gak enak-enak nggo arak tok. Iya. Bare yo tawani muni warung kopi cilik kok. Warak tok wae sampean aja rabi iki, Mas. Lho, nek araknya apa? Halah sampean pomo rabi gamben turu meneh diutahi terus. Keplempoken. Keplempoken kok iso. Apa enak kok kancane jus kok arak iki. Lah piye kabeh-kabeh kok buah? Lho. Es teh. Masa sing lain kok raeneng. Lah, lho sing lain. Memang yo lain daripada yang lain nek bubar sinem iki. Alah, sinden-sinden liyane apa? Nyuwara barang lho upama pas apa ki pas repek nyinden klerune. Alah sindenan kaya ngene jape aku, sindenan apa kaya ngono kuwi. Oh, ngono kuwi. Nggih. Masa sinden saingan ngono kuwi to? Alah-alah akeh, Mas. Bubar sinem ki? Bubar sinem barang lho ngelokne. Upamane kancane kuwi nyinden serepek. Alah raras iki meng dilokne karo enceli rasan-rasan njel deloken lho. Raras lho gawe alis alis sing entek menceng. Kabeh ngono. Ngono kuwi. Heeh, delokno. Ngono kok iso wani napa jog srepek bliru kabeh. Bubar sinem, bubar sinem. Mas, apa Mas? Sampeyan kok seneng ngolok-ngolok ngrasani ngene terus pripun? Sapa sing ngrasani sampeyan? Ngrasani sapa? Ngrasani cinden-cinden. Oh, sampeyan itu mbak cucukan sampeyane. Ya ora, ya tenan ngono kan. Eh, sampeyan aja ngono enek mantumu lho, wong endi to? Masa ora isin karo mantumu sampean? Ora, ning panggung ya ora isin. Mantuku ya isin. Oh, berarti sing ora duwe isin ya mantune kuwi. Wong nyabut gawe kok sak omah dijak ini ra bubar sinem kok enek. Kok iso niku kula apal masalah psikolog. Lha nek pojok kuwi, sinden pojok kuwi. Sinten? Lha kuwi to sing kebayake ijo dhewe kuwi. Niki ora usah dikeki jus, ora usah diombeni arak, Mas. Langsung e kon ngombe rondap. Sik to wong liyane apik-apik jus jambu. Lah liyane iki lho aduh Mas, sampean kok gak paham. Gak paham liyane iki kan cara wedok kan wedok asli to Mas. Heeh. Iki sampean ngerti apa ora? Apa kuwi? Iki cara wong wedok, cara wanita nu spesial. Wanita spesial artinya nek wong wedok biasa, uh-huh. Biasa, tapi nek wanita spesial mesti enek ndoke, Mas. Lah sego goreng nek biasa ora enek ndoke. Tapi nek spesial enek ndoke. Lah niki wanita spesial mergo duwe ndok. Ndoke loro, Mas, katik sosis sing blujur ngono. Sing kebayak ijo iki. Halah, masuk sampean kewirangan sampean, kisinan sampean ku tiwasan. Lah ketokne kebayakan demes, kerjaan uwayu rembet-rembet glewo-glewo ngono. Halah, halah iki mbiyen le sunat sing ngeterne aku. Iki ngono neng mangkok enek cendole. Artine ketoke wedok metu cendole iki lho. Mosok rapal sampean. Aja mengki mosok gak mbok tawani jus-jus apa ngono. Halah rasa tawani jus langsung dirondap e ben mati. Yo kok sia-sia men. Nah teko kowe nek wani aja lungguh kowe, lempok napa piye kowe? Kok ketok sia-sia kok sia-sia. Ora sia-sia kula nek karo wong iki. Jawaban to Mbak Yu, Mbak Yu. Wis sinden aku yo yo nek macake wit bar subuh lho. Kok iso mur dirondap lho. Heeh. Ah, Bang Sulan. Lah ngomong. Wonten dawuh menapa Kang Mas? Wong wedok feminime kaya ngene aluse kaya ngene arep dirondap. Aku ngono ya iso, aku ngono lho tau ngono 3 taun ya Nan. Ngono aku dai ngono ya tau 3 taun. Wonten dawuh Kang Mas, iso suaraku tak cilikne. Alah alah. Kuwi asli lho Mas. Asli apa? Ngadek nduk kene wani. Tes 1 2. Suara dicoba. Oh, ini penyanyi profesional, artis. Papan yeah. Atas, papan atas. Bantune Mas. Ngapunten. Iya ta, iya ta. Iya ta, metu lanange ta. Ngapunten bass-e kegedean, Mas. Oh, masa ditambahi bass nggih. Tukang soni bass-e aja mbok tambahi. Kula niki wedok, kok nek bass-e ditambahi kok darani kula lanang. Lah, ngapunten, pas nggih. Tes tes niki jumeneng nggih. Jumeneng, jumeneng. Kocak itu Mas. Alah alah kemayumu nul nul iki. Koso nul nul lho. Jenenge Jailul lho. Manohara. Manohara apa KTP-ne? Jailul Panani. Alon alon to. Saido ni lambemu lho engko.
jerit-jerit. Kalau wong wedok iki ya sing alon-alon ngono lho, Mas. Maaf kadhaku. Maan. Lah digandeng ngono lho delok to lho. Nek kebayaan kenceng koyo ngono lho, kebayake yo patut, jarike yo demes. Oh. Alah kebayaan kenceng makune rapet lho, wis digubetne mengguri ngene lho kok. Iya. Lah iki lho. Lho ini wanita feminim nek mlaku centit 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 centit. Selamat malam Wilujeng Dalu. Selamat malam Wilujeng Dalu. Iya, iya. Apa kabar Mbak Manohara? Alhamdulillah baik sekali. Sinden cantik dunia akhirat. Kok dunia akhirat sih? Saking ayune. Oh, terima kasih. Iya, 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 luar biasa. Udah Allah, enggak jadi macuk barang lho. Injih. Alhamdulillah. Nggih, berangkat dari rumah tadi jam berapa? Jam 7, Mas. Suarane cilik. Ngapunten, Mas. Jenengan iki lho kok ya jadi tambah ibas. Oh, pengarusan to, Pak. Sone iki lho, Mas. Iya, iya. Pajitan bendarane aku kelanang lek ya ngono to, Mas. Kowe barang kok ya paling cilik to, maliku dicilekne. Iku ya katut dicilekne. Tibae awake padha banjine. Injing aturaken Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu selamat malam Mbak Mama. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, luar biasa. Alhamdulillah Sugeng Dalu Bapak Ibu sedayanipun. Ayo bare wayangane. Lah nyapa kok bar iki lho. Lampane kok suwepi. Ya pancen ya panggunge jarake jarake kadoan. Kayak dhewe kaya ngono ya, Mas. Kaya apa? Kaya apa ki jenenge tampil ning gone neng kepulauan di wayangan ning kepulauan. Alhamdulillah nek tak dalemipun sinten kang Pak Suyitno. Pak Suyitno. Pak Haji Suyitno. Alhamdulillah ingkang pundi menika piyantunipun. Alah Pak Suyitno kok urung pirsa ta kowe? Sing di masalah pirsa? Alah. Pak Suyitno masuk. Di Thomas? Loh, Pak Yeno ora paham ya wis ditunjuk Mas Ido lho. Saya ngerti to mau. Lho ngerti to. Sabet jagong lawan pangan aku ngerti Pak Suyitno. Di Thomas sing di Thomas. Sing di Mas, Pak Yeno, Pak Suyitno. Ingat ana ya Pak Suyitno, ha. Lah. Mosok ora paham iki lho. Mosok mata jempol, jempolku kelingan ngetono. Pak Suyitno ya kuwi. Ha. Masa ora ngerti to? Ora ngerti. Wis ditutup to. Kowe iki alon-alon to. Di samping banci ternyata kowe kuwi apa kuwi? Rabun kowe iki katarak. Lah kok iso katarak? Alon-alon. Iya ya, sik ta. Di ta, Mas. Sik iki goleki sinyal iki lho goblok. Bae yo padha ae. Pak Suyitno iki lho wonge lenggah ana ing kursi. Nah. Dek to Pak Suyitno. Nek gak salah Pak Suyitno kuwi nganggo kopiah. Ya jenenge wong kakung kok ya. Lah nggih, Pak Suyitno monggo ngacung. Padha ae bae padha taruh to ya. Nggih, nek Pak Suyitno kuwi sing bayari sesuk sapa ki engko? Makane kuwi aku ya ndredeg e, Mas. Kalian ibu sinten asmanipun? Ibu Maimunah. Ibu Maimunah matur sembah nuwun ingkang pundi Ibu Maimunah? Ayo. Sing oh, iji alhamdulillah. Oh, Bu Maimunah nika. Lah Pak Suyitno aku ngerti wonge ning ndi? Ning ndi? Kekunci ning jeding. Jenengane kok ya. Pas pipis lah kok kuncine di handlik. Menika acaranipun apa, Kang? Pernikahan. Pernikahan alias perkawinan. Laras. Alhamdulillah. Nikah karo kawin kuwi beda apa ora, Mas? Nikah karo kawin itu ya sama no. Sama no. Ngono. Iya. Kalau pernikahan itu artinya pernikahan itu artinya nikah itu NIKAH. Ngono. Naib izinkan keluarga akan harmonis. Kalau perkawinan? Beda karo nikah. Kok iso? KAWIN. Kerep awer wegah izin naib. Nek alias kumpul kebu gudel Mas Cili oh cili ya. Cili ya. Cili. Kleru, Mas. Apa? Apa bedane nikah karo kawin? Pernikahan karo perkawinan ki kleru. Apa bedane? Pernikahan kuwi ning KUA terus ditemokne dongkleng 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 terus ditumpakne ning dekor. Nah. Wi nek nikah. Nek nikah. Lah nek kawin? Lah yo nek nikah kuwi ning KUA. Terus bar kuwi dikek ning pelaminan, ngono lho, Mas. Heeh. Terus ngono kuwi. Nek kawin? Lah yo kuwi nek pernikahan iki ngono kuwi, Mas. Dadi ngono kuwi. Heeh. Nek pernikahan iki KUA ijab kabul terus engko mulih ditemokne dikek ning dekor. Dekor lungguh ning pelaminan. Ning pelaminan.
Nek kawin. Kawin. Nah, nek pernikahan iki ya ngono ki engke lho Mas Mang. Ya melu aku ning guri ya. Ngapa? Tak njup-njup ning sawane. Wong ya beda pernikahan karo perkawinan kok. Lha apa ngerti apa bedane manten anyar karo biliat? Lho, ngawur kok ya aduh meneh contone lho. Manten anyar kok e. Manten anyar ya saling menyayangi lho, Mbak ya. Ah, biasa sampean. Biliat iki nyodok bae. Ah, biasa sampean. Lha ngapa? Bedane manten anyar karo biliat. Apa bedane? Nek biliat, disodok, bali sing mlebu, setike ning jaba. Oh, ngomong asa men. Heeh. Lah nek manten anyar? Beda karo biliat. Lah nek biliat? Biliat bal disodok, tul, bali mlebu, setike ning jaba. Setike ning jaba. Lah nek manten anyar, Mas? Beda karo biliat. Oh ya mulak itu tunggale kawin karo nikah wae. Nek biliat kan disodok dul. Balik sing mlebu. Setike ning jaba. Nek aku karo karo sinem ge suwetik sak balik mlebu kabeh. Iki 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 sing nam iki lho, sing nam. Cara mlaku arep mbok tes. Cara mlaku delok rono, rono mlaku rono, Nduk. Saka kene. Saka kene mlaku rono ya. Heeh, ndang mlaku. 1 2 3 lho. Miss Universe. Miss Universe. Iya. Kuwi jenenge wanita biasa iki ngono. Biasa, iki Miss Universe. Genti awakmu. Inilah dia. Ayo kowe. Beda. Kowe inilah. Lho jenenge wanita miskin. Yo padha karo anak Miss Universe. Apa ngono lho, Mas? Miss Universe. Nah, jenenge wanita lho, wanita spesial iki beda nek mlaku. Lakune piye? Wah. Wah. Oh, feminim, feminim. Feminim, centil, centil, centil. Ya, sikile kok kaya enek pere ngono ya. Beda, beda. Oh, ngono ya. Lah nek iki mah biasa. Coba-coba nek enek awakmu. Padha-padha kok. Awakmu ya coba-coba. Padha-padha. Padha-padha, padha-padha. Mlakune beda aja lho, mlaku rene. Mlaku-mlaku. Heeh. Mlaku. Mlaku biasa. Miss Universe. Inilah Miss Universe busana musim dingin. Ya. Nah. Iki ciprawan iki tandone ngene iki, Mas. Ciprawan. Ciprawan. Prawan, prawan. Nah, adik, adik, adik. Bararas, bararas. Nah, lega sih rono, lega gitu. Nah. Ciprawan ini tadi busana musim dingin, inilah busana musim duren. Ayo. So musim duren. Ayo. Ayo, Miss Universe. Miss Universe, jalan, jalan. Tada. Beda lah. Beda. Beda, beda. Kan iki rondo. Lah kok rondo kok beda? Lah piye ya, mari kok ya wis piye ngono lho, Mas. Beda karo sing prawan. Ben-ben iki tau dhewe ngombe jamu sari rapet iki kakean kerapeten. Malah seminggu gak iso nguyuh kok dhewe. Akhire dioperasi disuwek neh. Ndonga apa lho Mbak Manoe lho? Dalem. Mending manten kekarone ndonga. Ndongane sing penting aja neko-neko, Mas. Sing penting ora pegatan. Ya ngono ya, Mas. Betul. Heeh, didongakne kaya apa apike engko nek lha iya to. Nek pegatan padha ae. Nek padha wae. Padha wae. Mulane awakmu bengi iki karo aku di samping menghibur awake dhewe ya tutur-tutur kanthi tetembangan. Oke. Tutur-tutur tapi dibingkai dengan tembang. Apa iso, Mas? Lho pripun? Kowe sing nembang ibaratnya wis gandrung katresnan karo aku. Oh. Ya. Yeah. Romantis, romantis, romantis darah mriki darah ketoprak lho, Mas. Oh, nggih to. Duduk, duduk. Hai manuhara. Wonten dawuh menapa, Kang Mas? Ora ana wanita kang dadi gegantilane. Netro memani ing nolo kejobo mung sirahmu kang tak tersenani. Saestu Kang Mas. Bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilane nolo memani ing netro ya mung sirahmu kang bisa nombok katresnanipun Kakang. Apa isih ana papan kanggo nandur wae katresnan ana ing telenging atimu Yayi? Tresna kula kanca panjenengan Kang Mas, mboten wonten pria itu kecoba panjenengan Kang Mas. Apa pancen bener Kang dadi kanca? Oh, saestu. Tenan sing kok endake. Saestu Kang Mas. Kena dipercaya Kang dadi tembungmu. Pak Yit nonton kamar kosong, Pak. Arep mbok go apa? Arep merkosa kowe iki lho. Wong urung jabak panak. Penjiwaan, penjiwaan. Penjiwaan, Mas. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji. Saestu.
Mas. Katresnan. Ah. Ah. Kimochi. Oh. Apa nek ketoprak ok kimochi wereng. Modelannya ro. Iya. Mula Kang Soko kuwi aku kepengin ngrungokke suaramu wong ayu nembang kanggo aku wong ayu tuk tuk. Apa kowe nembang apa? Nembang apa? Dadi ati mawon nggih Kang Mas. Dadi ati. Heeh. Lah sumangi. Sumangga. Dadi ati, heeh. Dibawani no. Pelek barang. Heeh, pelek barang. Didindingi gambang sing gambang Pak Bandi. Wong ngendi? Oh, Pak Bandi ora enak. Pak Bandi wong enak. Ora. Menika kagem penganten kekalih nggih Mas. Nggih, nggih. Mengke kanu. Jendang gula mawon mengke mandhape jendang gula lha. Cocok. Oh, jendang gula. Pak Bandi, tibake Bandi bandule gedhi. Kok iso bandule gedhi? Tak grayahi tak keroki gedhi. Paling yo gedhi kon. Heeh. Ya Cak, Mbak Manu. Heeh. Heeh. Iya. Dindingane langsung lho, Mas. Iya, no. Kedane. Kekarane. Aku sing menerjemahkan dalam bahasa Indonesia. Loh. Ada sebagian teman kita yang live streaming bukan dari Indonesia tapi luar Indonesia. Jadi luar kurang negeri. Paham bahasa Jawa. Tidak paham bahasa Jawa. Itu sih larik pertama baris pertama. Baris pertama tadi gegarane wong akrami. Gegarane wong akrami. Awal mula orang jatuh cinta. Wah, cocok. Lanjutkan Mbak Manu. Bondo dudu rupa amung ati pawitane artine bukan harta bukanlah wajah tetapi hanya hati yang menjadi utamanya. Wah, itu kalau bahasa Indonesia. Iya, iya. Kalau bahasa Inggris. Kalau bahasa Inggris? No money, mm-hmm. No fish, no fish. Head always. Hati selalu. Oh iya. Head always. Head always ya wis karepmu. Kene forever itu. Ya forever. Forever. Guru bahasa Inggris kok Pak Yuto. Kunci Inggris. Terus? Oke. Terus? Sabi no Mas. Lupa bisa. Aku yo mau kalah karo kowe. Kendra. Biyen dadi banci 3 tahun Mas. Oh tenan to kuwi. Iso nyata to? Ora entuk duit malah maroti wong lanang. Malah aku tworok terus Mas. Tahu aku pas dadi banci digawa wong lanang seminggu mlebu hotel Mas. Heeh. Ora dikapak-kapakne belas aku. Lah mulih lah kok tombok bayari hotel. Akhire bayari. Terus aku prai dadi ana. Oh iya. Kena. Gonku jenenge cengkok kali cewok ya iki Mas. Kok kali cewok lho? Iya iya. Luput pisan kena pisan gandeng Pak Yudha sing nyanyi artine apa? Wis sing artekne. Luput pisan kena pisan artinya. Salah sekali. Apa Mas? Luput pisan kena pisan. Heeh. Artine apa Mas? Salah sekali. Benar sekali. Benar sekali. Artinya apa kurang lo? Luput pisan kena pisannya bener nih Mas. Artinya apa? Salah pisan. Salah pisan. Tapi salah seterusnya. Seterusnya. Nah, cara nih nyuworoki gon gini lo Mas. Iya iya. Ada tekniknya. Teknik teknik. Mic harus dicekel. Waduh. Oh tandane berarti wis dibujuk ya kan ya? Iya no. Nah perawat kan ini. Iya nyekiting ini sih jember. Heeh.
Nek perawan nyek lemik piye? Tapi lho, jajal lho, sudah sini jajal. Ayo lho teko iki sing jajal nyek lemik. Nyek lemik, nyek lemik. Heeh, ben ndak nyek lemik piye, nyek lemik. Nah, anggang-anggang. Anggang-anggang mergo cek perawan. Belajar. Perawan belajar. Belajar nyindir. Tuh dia senengane pucuk deh. Heeh, senengane. Iki nomor loro, nomor loro. Nomor loro, nomor loro. Nyek lemik. Oh, ya lumayan lah bongkote. Lumayan lah bongkote wis. Lumayan. Iki, iki. Trimo luwung, Pak. Walah malah loro ngene. Malah loro e. Walah. Bayu. Wes. Pesek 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 pesek. Pesek pesek pesek. Pesek iso kaya apa nyek ya, Pak? Jagoan. Alah, iki digae-gae, Mas. Digae-gae. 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 Alah, buke. Wong lanang dia sek sing ra. Sek. Sing bubar sinem, bubar sinem. Lah, iso nyekel mic. Be. Di malah diwehi pengaman. Dhe malah senengane gawe kondom. Kaisah. Wah kok bisa? Bisa dibungkus sih. Terus lu buat pisan-pisan. Yen, ya. Pesek mung gaya. Asline lanang berdindi. Tenan. Yen. Gonta ganti senengane. Aku wis roh dhek senengane buka micet. Heeh, gonta ganti. Dhek ora sih ditinggal, malah dhek ditinggal karo wong lanang. Ya. Yen ka. Suara wedok. Suara wedok kok suara lanang lho. Iki enek teknike. Oh, iya teknik. Nggon sikil delok lho. Enek buka tutup. Oh. Mosik gayo dek. Terus. Yen ka. Buka lanang. Buka lanang. Luwe. Oh, ditutup wedok. Ka. Kok yo malah digodolanan iki arepku kok api kok iso kaya dolanane cacik-cicik eh terus yen angel angel ka kok biasa. Sampai biasa ngene jenenge cengkok elektron. Lah nek sampean piye jajan? Cengkok cengkok elektron. Nek cengkok sinden piye kaya apa? Sinden ya aku ngene iki lho ora nek Bu Patemi, Bu Tantina, Bu Ngatirah. Bu Parsinem. Parsinem apa? Piye? Ndak. Apa kae pertamane? Yen. Yen gampang apa-apa? Ya yen. Iya ya ya. Sing angel, sing lho ben kaya Heeh. Yen angel. Hei. Oh, ngono nganggo nganggo jegok ya, Mas. Feminim. Jegok utuh mau pecah kuwi kok teknik, Mas. Heeh. Yen angel. Angel ka. Oh, ngono wi. Ngono kok Bu Patmi, Bu Ngatirah. Ora cerik-cerik. Lah sing cengkok elektron aku. Yo. La. Go. Yen gampang luwih gampang yen angel-angel kelangkung. Artinya nopo, Pak Do? Yen kalau gampang ya kita mudah, tapi kalau sulit ya akhirnya menjadi sulit. Oh gitu. Oke, ngono ae wis. Ya. Ha iya. Ya. Bagian sinden-sinden iki sing padha seru to, Mas. Napa? Bagian sinden-sinden sing padha. Nggih, nek wonten sing ijin sing padhane Mas Heru. Heru to, Pak. Germo sinden. Germo sinden. Modhe dhewe biyen yo genggeke kok. Ya terus terakhir, tan kanati numbas arah to ah
Tresno witan kena tinumbas arta. Betul, tidak bisa dibeli dengan harta benda, tidak bisa dibeli dengan uang. Hati-hati. Dadi ati yaitu jenang gula. Jenang gula nggih? Iya. Mbak pilih wonten pamundutan, Pak. Pak sinten? Pak Suyitno. Napa diken mriki mawon Pak Suyitno kali Ibu? Ya ora apa-apa, kok diaturi rene. Nggih. Pak Suyitno kali Ibu monggo katuran mriki. Mboten ngirangi raos kurmat kepareng anu minggah wonten pepanggungan sareng-sareng kalian Mas Akbar, sareng-sareng kalian Mas Mbak mawon, Mbak Manwara. Oke, mantun niki nggih wonten bintang tamu meleh, Mas. Nggih. Mas Yuda dalang manten kondangi grobokan juga. Nggih, iki malah ditunggane Mas Trisil barang komplit. Mas Trisil ya. Trisil, Trisil. Aku seneng aku sisil. Diaturi nek kersa. Ndak, okay. Kowe kan aturan. Kanu Bapak Pak Suyitno. Mas Suyitno kali Ibu monggo ngarsepoti, Mas. Sindenono. Syukur sek sesarengan kalian pinanganten ke karune lho. Monggo. Lah niko Mas Suyitno. Wah. Ya ini atut runtut reruntungan. Ayo Mas. Renggang gula ku mebur pulut. Datang ginggang sarik mo pinoro sosro. Arso minggah wonten ing petanggungan. Penjelenganipun ingkang hamengku hati Bapak Suyitno kawis tinggal. Gliwu. Repepah Deni Rolo Maksono minggah wonten ing pepanggungan panjenenganipun ingkang amengku ganti monggo mriki Bapak nggih. Rinangkel di lempet-lempet wilu cepak wuluh kok langsung pak kerangkul pak kerang wilu ceng pak alhamdulillah aduh nyapa kodolah nangil jelas ke wuduna alhamdulillah betul sakit pak bareng kalau mau kodolah nangil bareng ini kodolah nangil nah nyapa iya monggo pak katuran paring pangan diko wah pak kaji wilujeng dalu pak bopo yudo udah bopo kaya bopo ini jaranan bopo prayogo no prastio ke prastio pak kaya apa tuh pak kados mantone kulo niki nama ge Randy Prastio, panjenengan Yudo Prasetyo. Kang sami Prastio nih. Kula cowok sama. Kula manuhara, Pak. Alah jahilul lho, Pak. Manuhara anu lho, Mas, ben apa? Padha kalau mantune. Nuwun sewu, pun asma aslinipun? Kula manuhara, Bapak. Asma. Manuhara mutmainah, riyen ati ngemut barang sing ora genah. Alah. Wong edan. Ya kaya ta LPG, knalpot iku kula mut. Sapa pengin knalpot jenengan kula mut. Heh. Knalpot beda motor iki lho. Iya. Golek. Aku biyen kan bengkel to, Mas. Oh iya. Monggo keparang-paring jamu. Nuwun sewu para pamirsa ringkit purwa sedalu menika wonten panggenan kula. Saderengipun nyuwun ngapunten ingkang kathah. Sami-sami. Bilih dalu niki nggih minangka sejarah. Kangge ini kula sak keluarga. Nggih awet rumiyin, awet alit mugi diwasa. Nggih nembe niki munggah panggung. Oh, wonten pagel pakliran nggih. Nggih, Pak. Mila kula nggih boten saged matur menapa-menapa. Lah niki kok wis duwu akeh kok. Lho, gene iki mung yo omongno lho ya. Ya Bu ya. Mosok ki mengangop. Hei. Niki wau sampun paring pangandikan namung dereng wonten maksudipun niki wau nembe. Oh, mboten napa. Sepuntene lho, Pak. Pangapunten, Pak. Oh, yo ngapunten lho. Kita duweni maksud apa ngene kita. Dereng wonten dipun dalaken unek-unekipun. Isinipun ingkang baken ngaten. Monggo. Mila kula nggih namung cumadong dawuh kemawon.
Cumadung dawuh. Cumadung dawuh, Pak. Nggih. Nggih, hukum wong naik panggung niku enten kalih, Pak. Hukum orang naik panggung ada dua. Nggih, setunggal niku nek gak nembang ya nyawer niku, Pak. Nah, pun monggo, pun pilih pundi. Pilih pundi, Pak? Pun manut kula. Eh, Pak Suyetnya priyayi halus kok garap ngono. Lah niku kan hukum panggung to, Mas. Nek jenenge priyayi halus kasar nek nah. Hukum kan tetep sami. Lah nggih, Bapak saged nembang? Garuda Pancasila. Oh, mboten napa-napa, Cobi. Cobi Mas, Garuda Pancasila ayo. Ki mengaku wis lawan pangandikan. Pak Yitno ki nek nembang gak iso, tapi spesialis e nek apa? Nek kon adan, apik iki, Pak. Iki Pak nggih. Mosok to. Aku ya iso Mas adan. Iya. Napa mbok pon nawi wonten request Ibu kersakaken tetembangan Bu Mas. Sale tetembangan Ibu. Piyayine wanteng meneng. Wanteng meneng ya Ibu niki. Saking menenge lho tangga-tanggane gak ngerti utange pira ngono. Nggih. Ya ora ngerti kok ya jenengane. Nggih Ibu napa namung nggih. Pendamping suami. Alhamdulillah. Manutan. Nggih. Bekti nggih Pak nggih. Bekti mituhu mboten pripun-pripun. Nggih. Kados ngaten iki nggih mendel mboten ngendikan napa-napa. Nggih. Terus keng nganu keng ngada apa pun saja Pak. Aja omong e ngoten nggih. Kita wis di nganu wis diomong Pak. Priyayi kakung kali estri menengan mung akhire nuwuhne anak sing luar biasa. Luar biasa. Putra pinten ta Pak Yetna panjenengan? Alhamdulillah. Nggih. Tiga putra tiga Bu putrane pun sinten? Berarti 6 6 6 ya berarti. Telu karo telu 6 ya. Telu karo telu 6. Nggih. Iya toh. Yo pripun maksudnya karo ibu iki yo 3. Lho, masa Pak Siono lanange masa? Masa iso meteng. Meteng. Lah yo piye ta iki? Putrane pinten, Pak? Sing bener. Panjenengan kula nyuwun pirsa. Nggih. Putrane pinten? Putrane panjenengan? Kula jawab 3. 3. Lah ibu, jenenge mangkerin, mangkerin, mangkerin. Mangkerin kan tak jodoh, dados antawisipun kula kan ibu kan keluarga dados tunggal, boten saged menawi 3 tambah 3 kok 6 boten saged. Oh, ngoten. Oh, berarti 3 niku anake tiyang kalih, Pak. Nggih. Ibu 1,5 sampean 1,5. Mas teh kemarin lagi terlalu suhu ngono ngono Bopo Yudo Anbu Mano Soho Mas Nggak ngerti Kapunten Bopo Pripo Nah ngerti ini kulon itu ngaturi penjenengan kapure kelawak lu ini saya lawak malah kulon ini Pripo Nggak ngerti mungkin dipotong mawon Kulo bagai Pak sama damel tubas bensin Bu Ngapunten Putra Tiga niku nggih kali bapak niki. Nggih to nggih. Alhamdulillah menawa. Oh, berarti sing limang sasi buke terus limang sasi pake. Nah, ngono lho sing dimaksud. Tenan, metenge karo pake. Nggih. Nah, ngoten niku kan guyon. Guyon, Pak. Napa ta awake dhewe iki nek ra guyon. Nggih. Nganu bapak nyuwun lagu napa, napa langgam napa bapak kali ibu. Monggo. Nggih, nuwun sewu, gandeng sampun panjenengan ngendikake kok. Lagu nopo langgam nopo nggih monggo kula wau matur Garuda Pancasila. Garuda Pancasila tapi mantep iki mboten pas. Oh ngoten nggih sing nomor kalih sing jenengan ngendikake kula wau nopo monggo dadi ati nopo jenang kula jenang kula kersane mboten lali Pak kali panjenengan emut terus karo Pak Suyetno karo Bu Mana nggih ngoten jenang kula nggih jenang kula jenang kula tapi mangke dipun sambung kalih panjenengan utawi Bapak Yudo. Oh nggih. Swanten kula niku swanten mboten seniman. Nggih. Dosipun nggih duka niku kasar serak lan asan-asanipun. Mboten sing penting nggih namung saged tampil kalih panjenengan. Oh nggih. Pun cah dipenggalih nemen-nemen sah, Pak. Jenang kula biar yang membawakan Mbak Mano, Pak. Mbak Mano mengke sing radi lirih-lirih sing banter pake kula napas apal nggih kula banter ke napas supe kula meneng mawon mboten napa wong nanggap Mas ya padha sinden-sinden napas apal ya banter nek gak apal ya Mas aku yo monggo Mbak Mano buka celuk buka celuk buka mriki mawon buka mriki langsung oh buka mriki heeh monggo Mas mangga jenang gula rebab mule Rebabe nek rambut dol. Heeh. Mangga, jenang gula dadas bersama Mbak Mano. Ayo. Ya.
katur pinanganten kekalih. Cuma cakepane niku sing mboten hafal. Mboten apa jan mbuka HP. Oh, monggo lah Putri. Angsal. Angsal sampeyan. Lah Mbah Rampung kok dadak. Kersane Mbah Rampung. Niki tesik rong ubengan Pak. Ubengan Pak kalih rep. Tenang lah kalau bukane ya sing jan. Dibukane dibuka. Ayo bukane nduk, bukane nduk. Ora sinyet nang dibuka. Buka ayo. Niki lho Pak. Oh, HP ne maksude. Cakepane lho nggih, cakepane carasan. Ana ya nduk cangkemane dibuka nduk. Eh, cakepan kata-kata. Kata-kata. Wah. Iki, Pak. Wah, katup sambungan. Iki lho, Pak. Maju dong kok iya. Lah, kagem kaca tinggal. Tesmak, Pak. Angge tes pun sepuh niki. Nggih, Surya Kanta. Nek mboten damel tesmak. Le. Yo. Apa? Kowe pancen ra Thank you.
gawe kanca marah lali marang aku siti-siti mas pinasu terus aja padu jamono aja. Boten napa-napa. Kok dawan. No, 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 no. Remen sing dawa, Pak. Remen sing dawa, Pak. Sae. Nggih, monggo. Tapi dawa nek lemes ya kurang sip ya. Apa to ki? Suarane. Oh iya iya iya. Cengkoke, Mas. Cengkoke. Ya dipasang nggih. Ibu nggih remen sing dawa nggih, Bu. Bu emane to kok mengengeh. Kok pun matur kok manekan nggih. Terus ibu nggih. Lajeng nggih. Nggih, ya, siap. Apa kowe pasten rakelingan jaman entek biyen kok kang mas kowe bocah la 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 bunga susah pada biasa hebat Pak penjenengan kok senengane kok eleh merendah merendah untuk okay. Meroket lah hebat ternyata hebat. Suaranya ampun suantene hebat mak malah keporo kanca-kanca Wiraswara dingkluk ganten ampun. Isin berkawis suanten penjenengan langkung sae isin gitu. Isin nggih gitu. Ampun ngoten mboten Pak Saestu Pak kok mboten kula mbombong supados sapa lho Bapak pripun donga iki sarana japa. Nggih, Pak. Mak kula mengke swatarane kula niku apik jenengan boten payu teng mriki. Nggih, boten. Nggih, ana Pak, boten sah sae-sae mawon nanten. Ha nggih. Kula elek-elekke sing penting niku cengkoke raji saged ngoten. Nun sewu niki nggih guyon niku. Nggih, Pak. Mengke dados salah kuciwane penting. Biasa boten, Pak. Apa? Nggih. Untung sing di omah apa ora. Pengen iki apa artine? Nanti anu olahraga. Dipijeti ya, Mas. Upama ora sing di omahno di mboten Pak. Ya dijak bilian meling. Pripun sampean cekap? Lah monggo. Boleh tampil nggih angsal. Monggo. Oh sampean sing kagungan kersa ya. Di pes kelas. Mantene Barwi kan piton-piton. Iki mantene apa tak sing lenggah putrane Bapak anu. Putra temanten tak sing lenggah to Pak. Maksudipun anu lenggah kursi napa pun sare. Kursi sare. Kados semeneng kala wau kita sih lenggah. Lah nyapa delok wayang teng turu penak manten anyar. Sampeyan biyen yo ngono Mas. Iya. Nggih niki nam titip kemawon iki. Nggih, sedaya kusuk dipligidipun itu dhateng masyarakat mriki. Nggih. Nak tembang niku nggih sedaya niku sae. Oh nggih. Sae ngangel ku isine ngamalke niku. Leres, Pak. Mboten namung saged nembang pinter nembang semantene saya niku kangge kula nggih sae tapi wonten sing langkung sae ngamalke nglampahi napa maknanipun sembang tembang kala wau leres Pak leres Mbak pilih wonten pamunditan langga melih heeh menapa sampun monggo benjang nak ngaturi melih ngaten langkung prayogi berarti jene harapan harapan insyaallah menawi Gusti paring keriduan paling rezeki amin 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 mangke sakit barokah barokah malih amin kula dongane mangke buke hamil melih sah putrane putrane lagi putrane buke maksudnya nggih matur kula kinten namung ngoten bapak dah malih nyuwun ngapunten siap siap nggih Pak ingkang kathah bilih babakan menika nggih panci saketipun namung mekaten nggih kepareng kula lengser saking panggilan mereka langsung dateng menika menangke menawi mengke badhe dhahar Pak sotonipun wonten menika menika wonten gule menika ki omah sing kagungan damel kok ya lha kok menapa lali omahe cekap nggih Mas Bapak nggih sedherek ya Bapak sehat panjang Pak lha ya Mbak Manu pamitan no. Yes, tenane Pak nggih. Alah alah. Kok iso ngrangkul nyapa? Padha lanang. Padha lanange. Nggih, karo buwe mlebu. Nggih, alah alah. Lah iki nyapa kok jibik jibik iki? Padha wedoke. Kabeh kabeh kok padha. Duduk, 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 duduk. Hop hop hop.
apa? Gak ninggali toh Pak sidi-sidi ya. Ninggali apa kok iso? Ninggali donga. Ora selalu nek itu. Matur sembah nuwun Pak. Sembah nuwun Pak Yitno panjang umur Bu. Nggih Bu. Maemunah sehat seger waras. Tutuk momong putra wayah. Nggih, kaya mentolo mento Bu Bu. Mentolo apa? Maksudnya ninggal ki lho Mas. Bu. Main ah? Bu. Bu. Bu Siti. Main ah. Sotone tuh mriki lho. Kok ora iso karo anu. Nggih. Iki wonten bintang tamu ki entar. Ya iya, sapa? Kan MC kondange Purwodadi Mas Yuda. Oh, gitu. Nggih, nggih, nggih. Anu mbok pilih kersa anu bawa-bawa nggih. Oh iya, anu. Mas Trisil barang kan. Nggih, ngendang. Pengen ngendang ya ngendang ra apa-apa Mas Trisil. Kanca akeh, kanca kabeh. Nggih Mas Yuda monggo dipun sepoti Mas. Iya, Mas. Cerancak sepoti Mas. Heeh. Ayo, ha. Ayo. Yo. Kencan, kencan, kencan. Iki tak tiba gendaan musim anyar. Kok gendangnya saya di to? Iki? Eh. Iki asane? Santu Mas. Ngono kowe saiki bareng oleh sing anyar. Sia-sia kowe karo aku. Piye to Mas yo gandeng iki kok ya bolak-balik aku mbok jongkok jongkokne arep mbok. Lah kok duwe iki tibake ternyata. Tak jol iki trae. Heeh. Mangsa moko ya iso-iso meteng ah. Aja ngono Mas iki ngono ya kancaku kancane awake dhewe Mas. Nggih. Niki MC. Heeh. MC mriki nggih. Dalang manten. Oh, dalang manten. Nggih, perkenalan dulu Mas. Nggih. Ngatur akhir lu cek dalu ngatur poro tamu sedayani pun selanten nih iya dah selanten nih guyune guyune MC gantem MC ya ini namung perkoro efek bas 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 minggato bas selanten nih kaya nganu namung derek dedung oke mawon Mas Yudo Mbak Manuhara Mas Akhir kagem jenani pun Mbak Naila ugi Mas Randy datang kantun keluarga ageng Bapak Haji Suyatno sekalian Ibu Siti Maimunah. Mugi anggenipun mulo kramaken ingkang putra putri mangke pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya, amin. Ya. Luar biasa sekali niki Mas Akbar. Luar biasa kados pundi? Luar biasa. Luar biasa ya. Dari kemarin niki full tanggapan. Oh. Heeh, daleme Pak Suyitno. Ya, kala wingi apa saja? Kala wingi sampun akad nikah siraman manten sampun ya. Kala wingi dalu sampun pengajian wonten rebana nggih siang wau panggihipun manten ugi wonten sidah luar biasa full ugi dalu niki wayang wayangan bincing teh senten napa meneh reok jare Mas ngangkati rejing lah ya wis buyar kowe yang luar biasa menika diparingi terang Mas Akbar alhamdulillah padahal dek sonten lah niku nek mboten pasrah kula napa nggih saged ki mung cara ora ora apa iki jenenge ora banjine digawa ya ora terang iki asline Pak Yitno kan telepon karo aku cek ning omahke wis telepon Mas Yitno pripun maksudane mboten jawab gampang Pak sampean cepakne siapi uyah oh iya uyah tok nggih mboten enak nggih tahu tempe lombok arep goreng tahu diosek kaya njaluk mangan rene lho karepku monggo nembang napa monggo kagem manten nembang napa Mas bawa biasane bawane klasikan menika Mas oh ngaten nggih didampingi to kali kali monggo bararas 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 ayo awakmu tak golekne brondong nah kula kenali rondo Mas oh mboten perawan to niki mboten rondo tapi perawan rondo rasane nek perawan iki kaya aku ngene iki lho Mas oh tasih perawan perawan perone awan kuwi lah buntet kok ora oleh perawan nggih tadi rene saya mareng Mbak Raras tadi nyedak rene monggo Mas Yuda monggo sampean telasne monggo oh kok ditelaske kados napa wae tembangipun kali Mbak Raras Mbak Raras iki lho dalem Mbak Raras pilujeng dalu Mbak Raras pilujeng dalu nggih pripun pawastosipun alhamdulillah sae alhamdulillah halus nggih piyayine halus banget Mas saking aluse Mas yo piye iso sawahe lurah-lurah iki kadol lho Mas nek bangsa halus ae nggih monggo ngaturaken napa nggih badhe nembang napa Mas Bobo Mardika mawon Mas nggih langgam angenteni nggih
Nggih. Siap, siap. Dipun bawani nggih. Bawanipun Asmarandana Semarangan. Cocok Asmarandana Semarangan. Derek Gladan lho Mas Akbar. Kula sing derek belajar. Para Kapten Astabrata. Ayo, Duk. Madhep rono, Duk, aja mengamengo. Rondo tapi kok wetenge gedhi kok meteng ya, Mas kira-kira. Warek niki, Mbak. Oh, warek. Lemak akeh kok mau ya. Dek warek mangan kerupuk lho. Monggo, Mas. Ya, aja turu, aja turu. Kene, turu kene ya, Mas. Sore kaki. Artinya, aja turu, jangan tidur sore kaki. Maksudnya sikile nek sore gak turu. Allah Dewa Nganglang jaga Allah Dewa Nganglang jaga nyangking bokong ikan cane bokor ngono wae lho dagelan wis pikirane mesti ra sisa iki yo bokong barang lho nyangking bokor kancanane Nah, derek nek campur sari pundi Mas? Jengkoke kok. Derek Astabrata, Mas. Karo Mbak Rara kaya serasi lho kaya. Heru guwane Mas. Putih-putih ya. Sarimbitan. Heru guwane wis. Heru e anger suarane elekno jek alesane sariawan. Apane mesti ngono wae. Pinter nek kon golek alesan. Ben rao bengok ya alesanmu lele ini jenisnya Heru Boti yuk ya apa? Aku ramu deng Heru kuwi gaene Bati ngono lho jenenge makanya jenisnya Heru Boti iya ya sisine donga sandang kelawan pangan enak suarane Pak yo iku bagian nipun wong melek sabar narimo ha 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 ora lho mantune Parsinem kok mangan iki lho jan terus ben sak drum kok iya mumpung Mas Trisil mengendi ya Mas Trisil ya Mas Trisil napa tasih iki Trisil ya kok sampun kondur oh sampun kondur oh alah delik Mangga, angen teni. Angen teni, Mbak Raras, duet. Aku, ini kata. J. Yo. Aku ngenteni tak kamu.
kledang kledang kae tempo pranyoto janji ora cipto kelalet walon wiso saumpama aja lali kale kulo. Matur nuwun Mas Yuda Mbak Rara. Matur sembah nuwun Mas Akbar. Mbak Ana duduk dulu. Oke. Bangun, bangun. Sing terakhir ya Mas di kereta. Siap, siap, siap. Rame. Rame, rame. DB Trisa. Trisa. Lusi, Mbak Lese. Mbak Lese. Cumenang bareng ya. Bareng. Seperti sing rame cocok. Oke, okay, sing rame. Diaturin apa para widodari-widodari punika? Oh iya, sing gumyak, sing gumyak, sing gumyak. Sing gumyak, sing sigrak, sing semana. Sing seraginan apa? Wis kanan wong papat. Pokoke kenong sumalonong agawe gombong, kendang sigrak aja-aja, sing penting kepenak. Ninggal kata senam. Oke, oke. Karep cara seraginan. Kawan sewu, Pak. Wonten dawuh, Pak. Wonten dawuh, inggih, inggih. Heeh. Oh, Pak anu. Panjenenganipun ingkang hamengku gati. Panjenenganipun Bapak Suyitno wonten dawuh, Bapak. Oke. Jan. Beriban-beriban Pak, mangga-mangga. Heeh. Wonten jauh mbok menawi. Nur sewu. Nyelonong iki. Tanpa tinimbalan. Wah, mboten malih. Kok mboten ateges panjenengan cuman toko, pancen ben sleres panjenengan trep dengan niki lho Pak, monggo. Napa Pak? Pitakane panjenengan kula kan kalih. Nggih, kalih Pak. Sampun kula lampahi. Laksanaken nggih. Laksanaken nembe setunggal. Sakniki kula jangkepi kalih. Monggo. Napa Pak? Pilih nembang napa? Nyawer. Lah, mari kita aja nyawer balik. Nembange sampun. Nggih. Lah sampeyan kok nyawer. Ayo yo ora. Pun repot-repot to Pak? Pak, jenengan iki kok yo nun sewu. Kalau wau kula kan nggih. Mbut ngantuk ing ngadep dengan undang lho. Nggih. Tanpa wonten persiapan. Persiapan mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Napa to ngoten iku guyon, Pak. Guyon nggih. Guyon, Pak. Guyon tapi dados kasunyatan nyata. Mboten nasah napa to. Nggih, kanthi rilo ing penggalih. Ikhlas. Rilo ing penggalih. Nggih, Pak. Suwun sepados kanthi manah ingkang legowo. Nggih, ngoten. Nggih. Ya Allah, napa to, Pak? Napa to, Pak? Ngeten iki lho damel napa? Nggih, Allah kleru. Alah alah wong napa to Pak ngaten iki lah alah napa to napa to Pak abang-abang kare lah Pak Pak kok 100 lho butuhe 500 lho iso butuh 500 matur suwun lho Pak ya Allah napa to Pak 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 alah alah bubar cinta ayah bubar cinta bareng kaya mula ayah Pak ya napa to Pak jek 100 dan kene pisan hei gua kanca-kanca mboten. Oke, okay, oh, yeah. Apa? Monggo guyon nggih Pak, ngantar sedanipun nggih Pak. Panjenengan kula dongane panjang umur. Panjang umur, Pak. Pak sing 100 kagem panjenengan mawon Pak nggih tumbas bensin nggih. Niku saking kula. Lah lah. Eh niki nika ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Oke. Okay. Mbok nggih Bapak wonten pamundutan lagu melih monggo Pak. Sampun, sampun nggih. Oh, mboten tak nyawer melih, mboten napa-napa. Jadi paksa. Ninggal katresnan yuk. Oke, oke. Ya. Mangga mangga. Yuk, dadas. Dadas.
Sida. Nggih, sampun sawetawis anggenipun paring lipur. Nggih, kirang prayoga menawi kedelarung-delarung. Nggih. Bakunipun nderek donga. Donga napa, Mas? Mugi ponang pinanganten tansah atut runtut rerentengan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warohmah. Amin ya rabbal alamin. Ketemu next time, Nggih. Siap, monggo nderekaken. Nutuke lakon. Monggo. Ya, Nduk, nutuke lakon cawis sesaji ingkang sinuwun tak dherekke, Mak. Allah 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 Maha Agung. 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 Ragono kasih nembah amun set maha murah. Ragono kasih nembah amun set maha murah. Sing tupo gumelun gening gentiasa ngabake kawengku sagung jajan ong nanging sangat angiki pisang resi Haneka putra kang hanjok saking wiyati hati